wayut sang yaksendra kararupa mangases kadhiangin adiku diadiku Rukmukala apa Kakang Rukmuka nggone pun Kakang lan Siadi mapan ana ing telenging guwa Sigrangga ana ing lengkaing Gunung Candramuka mapan ana ing alas Tik Brasara iki wis eneng pirang taun Kakang Rukmuka ana apa Yayi jroning pun Siad aku apa dene Kakang nampa bebenduning dewa ingkang sekawit wujud Jawata nanging saiki wis wujud kaya dene yaksa alasan kaya ngene ora susah mbok etung pira suwene nggone dadi buta mengko mundhak ora tekan-tekan lan sarta ora pundhat-pundhat nggone awake dhewe nampa sikuning Hyang Jagat Girinata iya nanging apa ya bakal kaya ngene lakon ingkang disandang awake dhewe jroning alas Tik Brasara ingkang sekawit akeh buron wana saiki wis padha entek dadi pangane awake dhewe kidang menjangan ora ana aja kok kidang menjangan wregul wae ora eneng ketambah ketiga ngerak angagak-agak aja kok tetesing banyu udan nadyan nembun wae kaya sinumpet dening panguwasaning dewa. Lah apa bakal garing mekingking mati garing kowe karo aku mapan ana ing telenging wana Tik Brasara kene Yayi Rukmukala. Kakang Rukmuka aja kendhat nggone tansah nyuwun marang panguwasaning para dewa. Ing atase awake dhewe sisiku dadi wujuding buta kaya ngene mestine dewa bakal paring panguripan nglawan awake dhewe. Mula aja banget-banget nggone ngresula lan aja banget-banget nggone nyalahake marang panguwasaning para dewa. Mundhak saya ngrekasa nggone si Kakang lan aku mapan ana ing telenging guwa Sigrangga nampa benduning Hyang Jagat Girinata Kakang. Rekat lampahing rata tanpa antara prapteng sukuning argeram kang tumingal iram kang tumingal dendeng saengga praja Sik Rukmukala apa mambu apa kowe mambu bakmi aja sembrono goreng iya ngudu lho iki kaya mambu panganan londo apa swagesti ngawur kanca prihatin lahir batin iya lho kok sing dikersake Kakang mambu ndi iki lho saya cedhak wah iki getih menungso aku ya mambu aku wis omong karo Kakang Rukmuka jroning nampa pacoban iki aja banget-banget ngluputke karo panguwasaning Gusti ning ayo to mbudidaya wis to Gusti ora bakal sare adil tumraping titahe
Senadyan wong sing golek rejeki lumantar nindakake dosa wae Gusti paring rejeki apa meneh kowe karo aku lagi nampa sesiku. Lho, ana menungsa sing munggah ning Gunung Candramuka. Galea. Wah, kuning nemu giring. Monggo piyaine gedhe dhuwur blengah-blengah kaya ngono. Ya, aku ya weruh. Lah kok nglundhungke watu sing gedhe-gedhe wit-witan dirubuhke lah ngrusak alas iki. Ya iki sing marai banjir. Ya lah piye mbok menawa iki paringane dewa supaya dadi cadhong panganku lan panganmu Kakang. Ayo satriya iki diperpeki niate apa lan karepe piye? Ayo tak tutke. Aku dhisik wae. Sing enom sing dhisik sing tuwa kuwi ngalah. Lho, mengko yen wong iki iso tak pateni Kakang mungkari dahar. Wong tuwa kuwi lenggan sing tumandang sing enom. Ya, ayo tak caket ayo Kakang. Mbok menawa iki dadi pangane awake dhewe, Kang.